Wong Islam kang paling bagus yaiku wong kang yen ditingali wong kang ningali iku nuli eling marang Allah lan ucapane tansah nambahi ilmu marang sira kabeh lan ngamale andemanake sira marang kabegjan akhirat. Wong Islam sing paling bagus yaiku nek dimbok delok kowe kelingan Gusti Allah. Nek ndelok wong Islam kuwi kelingan akhirat. Lan ucapane niku ucap sitok loro sak ucapane niku marai nambahi ilmu. Ora nambahi drengki. Ora nambahi keting wong, ora marai adu-adu, ora marai rasan-rasan. Nek awake dhewe sok kumpul kanca ki malah narik malang kerasan. Rasan iki. Ora tambah ilmune malah tambah dosane. Khairun nasi qarni summal ladzina yalunahum summal ladzina yalunahum summa yaj'u aqwamu tabu syahadatu ahadihim yaminuhu wa yaminuhu syahadatuhu. Zamane menungso kang paling bagus iku mangsa ingsun nuli mangsane wong-wong kang nyandingi mangsa ingsun. Nuli mangsane wong-wong kang nyandingi mangsane wong sakwuse mangsa ingsun. Nuli ana kaum kang paseksene andinge sumpahe lan sumpahe andingini paseksene. Jadi zaman sing paling bagus niku zamane Kanjeng Nabi. Makane sakniki diarani zaman masa kini. Jenengan ngertos zaman masa kini iki piye? Zaman sekarang ini jeneng masa kini iki zaman sekarang. Nek bahasa Arabe masa kini apa? Zaman kemis kinan. Apa do miskin wonge? Tau gak to? Wong ora salat sugih kabeh to? Masa kini iki zaman kemiskinan. Miskin apa? Miskin ilmu, miskin akhlak. Diakoni ora diakoni ngono kuwi. Saiki wong tambah sugih ning asline tambah miskin, sugih donyane ning miskin ngilmune, miskin ngamale, miskin akhlake. Diwalik nek zaman Kanjeng Nabi niku do sugih ngilmu ning miskin bondo. Saniki do sugih zamane maju ning do miskin ilmu. Miskin agama. Lah piye nek ben cara zamane biyen ki cara ngaji ki seneng nek saiki ngaji ki ora patek seneng. Jaman kuwe jenenge ngaji niku ngontel adoh ki seneng. Saiki dicepaki pit motor ki wong mangkat ngaji ora mangkat. Disangoni sampeyan. Lan nggih. Wis pokoke miskin. Saiki cara ngajine ora dipeksa, ora gelem ngaji. Ora dipaksa carane gelem ngaji yang njaluk ngene, gelem angkat ngaji njaluk ngene. Iki jenenge maksa. Ora dipaksa ora gelem ngaji.
khiyarukum ahasinukum akhlaqa. Wong Islam kang paling bagus yaiku wong Islam kang paling bagus akhlake, budi pakertine. Jadi wong Islam niku sing paling bagus ki ora wong Islam sing paling sugih, dudu. Wong Islam sing paling bagus, dudu. Wong Islam sing paling pinter, ya dudu. Jadi wong Islam niku sing paling bagus niku sing paling bagus budi pakertine. Jadi jenengan wong paling bagus iki sandangane kaya Arab, dudu. Kan jenengan niku roh kaya rupane wong Arab jenggoten terus rebanan klengsreh ngono. Wah wis sing paling apik dudu. Gak ngono kuwi. Jadi sing paling bagus wong Islam sing paling bagus yaiku sing paling bagus budi pakertine. Budi pakerti kali Gusti Allah, budi pakerti kali para menungsa, sok budi pakerti karo apa wae sing dadi ciptaane Gusti Allah. Kira-kira nek jenenge apik karo menungsa karo tangga niku slumprah, ning kena apik karo liyane, karo kewan ora mesti. Ya rumangsane nek asu ki ora barang makhluk rumangsane kan elek to. Nek asu dibalangi. Kira-kira piye welas ora? Ya akhlake karo makhluke Gusti Allah kan. Kira-kira nek perkara sing ganggu ya gecek wis. Makane sak welas ki karo wong menungsa tok nek sok karo kewan gak welas. Karo tanduran gak welas. Karo lingkungan ora welas. Khairun nasi asanuhum khuluqan sami. Khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Wa syarrun nasi man tala umruhu wa sa'a amaluhu. Menungso kang paling bagus yaiku wong kang dawa umure bagus ngamale. Jadi awake dhewe diparingi umur dening Gusti Allah niku sok ana sing dawa, ana sing cendak. Lah sak dawa-dawane, dawa nek nang donya kuwi tetep jenenge sedelok. Ora sing dawa. Hitungan atusan tahun niku hitungan donya. Nek hitungan akhirat tetep cendek. Nah kurang dawa piye umure Kanjeng Nabi Adam 1000 tahun kurang cendek piye. Ning jenenge nang donya ya tetep cendek. Nanging sing paling bagus yaiku diparingi umur dawa niku ngamale bagus. Ora nggih apa umur dawa nek ora nggo ngamal bagus. Tuas nambahi ngokeh eleh dosa. Lah sing paling elek iku umure dawa ning elek ngamale. Percuma. Jadi sak dawa-dawane umur nek umure nggo elek niku percuma umure. Lah sing diukur kanggene awake dhewe ora usah ndelok dawa utawa sendeke umur, ning isine umur. Ana kaidah sapa sing gelem silaturahim iku iso ndawakne umur, iso nambahi rezeki. Ngono kuwi kok dawa kemamane jatahe 50 tahun terus tambah dadi 60 tahun mboten. Sing maksude tambah umure niku tambah kebagusane. Maksude ngoten. Merga sangka silaturahim maune umpama sing dikenal ki pait tok anake dadi melok, kenal putune melok, kenal. Sampun coba sampeyan kertas Bung Karno presiden. Ya teko saiki ra dikenal kabeh, sapa sing gak kenal. Ngono kuwi sing jenenge umur dawa.
Kados ulama-ulama Mbah Hasyim, para wali dugi saniki niku tasih do kelingan kabeh ditiru tindak lampahe niku jenenge umure dawa. Dene awake dhewe kapan mati ilang. Ora enek sing nyebut jenenge